Pengen rambutnya Jawa itu tidak ada. Ganti nah. Wih loh. Iki kabeh wis duwe pasangan, resmi ora. Sing buri gendut kae durung, sing gendut kuwi mah. Olah, iki tengah kuwi Gedung Sari Bekasi. Oh. Oh, itu biru jodoh Mas Heri. Pokoknya sesuk tanggal 22 Juli diramekke iki Mas Heri. Siap. Mesti me ormo sing duwe